Sugeng Enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senin Wage 16 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer rungokno pangandikani, rungokno pangandikani. Para adiyuswa, transfigurasi utawi metamorfosis kepingin ngendika bab identitasipun Gusti Yesus minangka cempening Allah lan putraning Allah ingkang kedadipun pirengaken pangandikanipun. Ing transfigurasi Gusti Yesus katon santun cahya ingkang ngeram-eramaken. Nabi Musa lan Nabi Elia dados tokoh penting kangginipun bangsa Israel. Nabi Musa mimpin Israel medal saking tanah pangawulan Mesir tumuju Kanaan. Nabi Elia kondang awit nindakaken reformasi agama ing bangsa Israel. Pramila prastawa Gusti Yesus katon santun cahya dipun kandheni rawuhipun Nabi Musa lan Nabi Elia wonten sainggiling gunung ingkang sinebat Gunung Tabor nedahaken bilih punika prastawa ingkang endah lan luhur, ingkang ugi ngemutaken bab sowanipun Nabi Musa ing ngarsanipun Gusti ing Gunung Sinai. Langkung malih wonten swanten saking swaliipun mega ingkang ngendika, "Iki putraning Ingsun, kekasih ingsun, iku sira rungokno." Matius 17 ayat gangsal. Swanten kasuwargan ingkang umandang punika dados pratandha bilih Gusti Yesus pribadi ingkang ngungkuli Nabi Musa lan Elia. Saking riku para sekabat sami dipun utus ngestokaken sedaya pangandikanipun Gusti Sang Mesih ingkang ngluwari manungsa saking telenging dosa. Sedaya ingkang sami midhangetaken sabdanipun lan ngestokaken kersanipun Gusti Yesus pinesti tumuju kawilujengan. Para adiyuswa, punapa kita saged mirengaken Gusti lan ngestokaken sabda lan kersanipun, sinaosa kita kedake calon perkawis ingkang ngremenaken gesang kita, nindakaken sabdanipun Gusti kanthi sampurna, pancen sanes perkawis ingkang gampil, nanging Gusti piyambak ingkang sampun dawuh kadosa pundi kedah kita lampahi. Gusti Yesus sampun paring tulodo karsa ngrawuhi jagat ingkang peteng, karsa kangelan paring pepadang lan nebus dosaning manungsa. Sumangga kita pitados bilih Gusti Yesus sang pepadanging jagat paring kesagetan kangge kita nglampahi timbalan punika. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika dhateng kawula, amri kawula tansah mirengaken pangandika paduka lan babaraken pangandika menika ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah paring berkah. Mirunggan kawula pasrahaken kawunipun Ibu Kristina Sri Suparwantiningsih ingkang raosaken raga ingkang boten sekeca, ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados sedherek kawula punika badhe paduka paringi kekiyatan lan ugi bagas kesarasan. Kawula ugi caos syukur awit lare kawula Brian putranipun Bapak Martopo sampun kasil operasi lan sakmangke sampun wangsul ing griyanipun lan ugi wonten ing pemulihan. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung ame Brian punika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Mekaten ugi kawula pasrahaken lari Ese putranipun Ibu Rizka ingkang sampun nampeni operasi. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah isi menika inggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Anthony DL,
Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susmi, Ibu Iksan, monggo Gusti paduka kemawon ingkang paring kegiatan lan wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kawula caos syukur awit paduka sampun nindakaken kaelokan dhateng lari kawula astama kusala wayah buyutipun Ibu Karjo wonten ing Jakarta ingkang sampun nampi operasi jantung. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mulihaken matemah astama kusala menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken sederek kawula ing Kikaji Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken sawetawis sederek kawula ing Kikaji Kabluk ingkang nembe nandhang sakit. Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, sederek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang, Bapak Triyoso, Lare Siena putranipun Bapak Viko. Mirunggan kawula pasrahaken kawulanipun sederek kawula Rini Subekti, putranipun Ibu Partini Martono ing Kikaji Pugeran. Sawetawis sederek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, lan ugi Bapak Joko Umboro. Kawulanipun sederek kawula ing Kikaji Antepi ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sederek kawula ing Kikaji Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing Kikaji Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing Kikaji Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing Kikaji Ngablak. Kawula pasrahaken warga Kikaji Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga Kikaji Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cili, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing Kikaji Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing Kikaji Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing Kikaji Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing Kikaji Wedi. Kawula pasrahaken ing Kikaji Krapyak sederek Setianti, ing Kikaji Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Ing Kikaji Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing Kikaji Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Lan kawula pasrahaken ing Kikaji Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing Kikaji Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo.
Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing Kikaji Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasa mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemasrek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kangge ngrepekaken kidung. Sumangga.